Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila. Nisfahu awin kusminhu qalila. Au zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Suratul Muzammil. Utawi kibab nerangno surat Muzammil. Ini ku surat Makkiyatun. Utawi singso Makkiyah. Ini ku mergi turun termasuk surat-surat ingkang awal turun. Sampunipun Iqra niku turun napa? Ya ayyuhal napa? Muzammil. Au illa qaulahu ta'ala utawa kecuali dawuh Allah taala inna rabbaka ya'lamu ila akhiriha maring akhire dawuh. To ila akhiriha maring akhire ayat. Fa madaniyun mongko bangsa madani. Tis'a asyara utawi surat Muzammil iku 19. Tis'a asyara iku 19 au isruna ayatan utawa 20 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil. He wong kang kemulan. Dadi kula sukani mukaddimah. Inti ceritane niku Rasulullah niku mulai tahu bahwa umatnya punya masalah itu umur 25 kan. Ini diteni ya. Di beliau itu mulai sadar betul kalau umatnya punya masalah itu umur 25. Karena beliau di umur-umur itu mulai sadar betul nak umat niku banyak yang melakukan kesyirikan, banyak melakukan penyimpangan. Kalau baleni malih ya, Nabi itu mulai krasa betul nggih, mulai kraos sanget nak umate mboten bener umur pinten? Selangkung. Umur selangkung itu Nabi merasakan umatnya itu ada yang tidak beres. Gini ku melakukan penyimpangan. Nah, penyimpangan itu dimulai dari sesuatu sing mestine sakral kemudian disalahgunakan. Ini mulane hati-hati ini terutama kita-kita ini sing rawan penyimpangan. Mergo wong nak bener iku salah jenenge nyimpang. Lah nek wis salah iku pancen salah lho, karuan salah. Ngene iku Ka'bah sing tempat suci, sing sampai didewak-dewakno tempat suci sakral. Justru saking sakrale iku wong-wong musyrik gawe berhala nak arane pinggire Ka'bah gak marung. Mergo ben berhalane ketularan sakrale napa? Ka'bah. Mulane anggere barang sakral iku yo duwe resikone dhewe. Akhirnya Abu Jahal, Abu Lahab nak dakok Hubal, dakok reca-reca nak arane pinggire Ka'bah mboten marem. Jadi mestine Ka'bah ku simbol ketauhidan, kami ning prakteke malah dienggo napa kemusyrikan. Mulane jenengan nak maca teng tarikh-tarikh, ketika Nabi Fathu Mekah ora keselen ngrubono gereja, ngrubono napa? Berhala ning seputar napa? Ka'bah. Wah aneh, tengene tarikh-tarikh niku Fathu Mekah Nabi sibuk napa? Ngrubono berhala-berhala ning pinggire napa? Ka'bah. Ya mergo tiyang kafir Mekah iki mulyakno Ka'bah. Cuma saking mulyanone dengan cara sing salah. Ngene ku ndakok barang-barang sing mestine pantangane Ka'bah, pantangane tauhid malah didakok pinggire napa? Ka'bah. Ane kula niki nyuwun tiang-tiang sing pun haji napa kepen haji, ngurmati Ka'bah iku ora dominasi umat Islam. Wong kafir nggih ngurmati Ka'bah. Wong musyrik iki hormati napa? Ka'bah. Cuma mereka dengan cara yang apa? Salah. Ini ku saking oleh mulyakno Ka'bah, reca-reca didakok pinggire napa? Ka'bah. Nah ini pas Rasulullah Fathi Mekah, tugas pertama beliau pas masuk Ka'bah ngendikan ja'al haqqu wa zaqal batil kalian ngrubono napa? Reca-reca di seputar napa? Ka'bah. Ini jenenge penyimpangan. Nah, penyimpangan dimulai sangka nyakralno barang sing berlebihan. Ya kaya kowe misale eman dhuwit, iku malah Quran sing panitia, eman dhuwit dicolong gundul terus duwike mbok tumpangi Quran. Berarti kan mau Quran mau panitiane dhuwit. Jadi kemuliaan Quran tapi bentuknya perkara nyelametno dhuwit sangka gundul. Padahal nak kira-kira apa kowe tahu demi nyelametno Quran kehilangan dhuwit. Misale ki ape lunga, ondo mek pembantumu ki tak upahi 50 jaga Quranku. Ora ngarah to. Tapi malah nek dhuwit ditutupi Quran ben ora dicolong napa?
gundul. Lalu jenis penyimpangan, sesuatu yang sakral kemudian salah kaprah. Jadi jangan mengira kalau orang kafir Mekah, musyrik Mekah itu buatan mulyakno Ka'bah itu salah besar. Dalam semua sejarah Ka'bah dihormati. Jahiliyatan wa Islaman. Cek zaman jahiliyah, cek zaman apa? Islam. Saking mulyakno Ka'bah. Niku reca-reca niku didakok teng pinggirin apa? Ka'bah ben kesawapan, ben ketularan sakralin apa? Ka'bah, kramate Ka'bah. Terus Islam teko bener niku dibuai kabeh. Paham ya? Ini perlu diingat. Sayyidina Umar gelisah, Kanjeng Nabi gelisah. Melihat masa fatrah niku terus beliau sering tirakat teng Gua Hira. Lah perilaku tirakat ini kemudian sampai beliau puncake dewasa umur 36. Ben sampean ros sejarah. Jadi umur 40 tahun itu kelimat kenabian. Lane kangkang utawa wong iku masa dewasa mesti diuji mbek proses kepemimpinan. Nabi puncake dewasa ini umur 36. Disami kalian Nabi Musa. Nabi Musa nggih walamma balahu asyuddahu atainau hukmau wa ilma. Jadi ketika umur paling kuat ngene rata-rata ulama darani 35 36 itu kemudian Nabi Musa niku dikai hukma wa ilma. Nah, Nabi Muhammad nggih sami umur 36 itu sudah mulai punya kearifan. Ini ku pas tragedi wonten banjir teng Mekah. Ka'bah nu kelintir, rusak. Sak Hajar Aswad kelintir. Pas kelintir niku orang ngene wau niki bukti nek teori kula wau bener. Masyarakat suku-suku rebutan mergo kabeh ngrasa berhak balekno Hajar Aswad ning tempat ora ngoten nggih teng tarik-tarik. Semua suku ngrasa luwih berhak balekno Hajar Aswad ning tempat iku nunjukno piye? Zaman jahiliyah lah wong yang mulyakno Hajar Aswad. Sampai direwangi rebutan bukti mulia. Oh ya. Cuma ayo masalahnya carane salah. Dadi iki ben ngomong sing kaji utawa ben roh, iku nak mulyakno Ka'bah, mulyakno Hajar Aswad iku ora dominasi wong Islam. Suku-suku zaman jahiliyah direwangi tukaran perkara rebutan nyekel napa? Hajar napa? Aswad. Akhire karo Kanjeng Nabi diputusno diangkat ambek serban di mana setiap pucuk-pucuke serban digawa ketua-ketua napa? Suku. Terus puncake malih terus Nabi umur 40 tahun sering nyepi mergo melihat perilaku umat sing mboten sehat sering nyepi niku kana Rasulullah yatahannasu fi ghori hirain wa huwa at-ta'abbud ala ya liyazawatil adab. Terus Rasulullah punya perilaku punya lelampahan cara wong Jawa lelampahan tirakat sering nyepi. Tapi nyepine Nabi niku tafakkur. Mboten meditasi, mboten terus tirakat ning mboten. Dadi mboten meditasi utawi maca-maca lafaz tertentu mboten tafakkur. Mergo mikir umate sing pun menyimpang andini Ibrahim. Pun badhe nyepi niku pas puncake klimake terus intine ditekani malaikat Jibril. Ben sampean roh sejarah. Pas ditekani malaikat Jibril wong nabi niku ummi, orang yang enggak terpelajar. Nyongkone niku malaikat mati. Jenenge barang ra tau roh ujug-ujug roh. Sehingga nabi ku ndredeg terus mulai ngemuli Sayyidah napa Khadijah. Mergo nabi mengalami sesuatu sing mboten nate diala. Pas ndredeg niku nabi ngendikan zammiluni zammulini Khadijah aku kemuli. Terus karo Allah panggilan kedua ini sing nabi mulai sadar sebagai rasul. Terus napa ya ayyuhal muzammil he wong sing kemulan. Ben sampean roh sejarah. Nah, kemudian setelah Nabi niku dikemuli kalian Sayyidah Khadijah niki ngetokno nak Khadijah itu lebih terpelajar. Mergo Nabi jen ummi itu la yaqra'u wa la yaktub. Orang yang enggak bisa baca juga enggak bisa napa nulis. Tapi ummine Nabi kemudian tuh jadi senjatane pangeran dienggo bukti nak Quran ra karangan Muhammad. Jadi ora kaya bentone kita kecelakaan. Nak bentone Nabi go persiapan ben Quran ora dituduh karangane Nabi. Jadi digawe bento, digawe ummi iku layak qra'u wa la yaktub, tapi dipersiapkan betul ben ora ana citra nak Quran karangane Muhammad. Wan walhasil intine Nabi itu ketemu Khadijah. Khadijah relatif terpelajar karena beliau orang kaya, terus orang Sam.
Orang Sam itu sudah lintasannya wahyu. Ini ku Sam jarusani Palestina, ini pun lintasannya wahyu. Beliau sering ke Sam, ke Palestina, kemana-mana. Pada ini Khadijah sadar bahwa yang dialami suami ini Muhammad ini adalah peristiwa wahyu. Ya, terus tentara-tara dikonsultasekno kalian Warokoh bin Sinten Naufal. Nah, ini yang perlu sampean titeni teng hadis Bukhari. Warokoh bin Naufal teng hadis Bukhari disifati wa kana imro'an tanassara fil jahiliyati wa yaktubu minal injil masyaallah ayaktub. Beliau adalah lelaki Nasrani. Beliau adalah wong penganut Nasrani yang menulis kitab-kitab Injil dengan bahasa Ibrania. Nah, karena dia orang Nasrani yang terpelajar, mesti dia ngerti ciri-ciri Nabi akhir zaman. Karena dia Nasrani yang jujur, yang tidak melakukan tahrif, sing ora melakukan penyimpang. Jadi dia banyak belajar tentang Taurat, Injil. Lani waka anak imro'an tanas sorofil jahiliyati wayak tubuh minal Injil masya Allah nawai yaktub. Dengan berbagai indikasi dan pengalaman kitab-kitab samawi, langsung paham Warokoh. Ya Khadijah. Ya ibna ammi sing teko ning kowe alladzi jaa bika wa annamus alladzi jaa ala Musa. Sing teko ning kowe iku namus iku nama malaikat bahasa Ibrani sing padha mek teko ning Nabi sinten Musa. Nah, terus Sayyid sinten Warokoh bin Naufal terakhir nyebut ya laitani fi hajat an khina akhrajaka qaumuk. Niki ben jamaah mriki seneng belajar. Ya laitani fiha jaz'an khina akhrajaka qaum. Mat sayang, muga-muga aku pas kowe diusir kaumem iku aku menangi. Kanjeng Nabi sebagai penduduk asli Mekah ge janggal, awamu khrijiyahum. Lho kula diusir salah kula napa? Terus dari Warokoh bin Naufal, ora ana wong sing kaya kowe Muhammad kecuali suatu saat ngalami diusir kaume dhewe. Tapi saiki pas niku Warokoh pun sepuh. Dadi Warokoh kabundut sedurunge Nabi resmi diusir. Mergo Nabi diusir iku 13 tahun setelah dadi Nabi. Dadi Nabi umur 40 tahun, keusir ke Mekah nganti pindah teng Madinah umur 53 napa? Tahun. Dadi Nabi teng Mekah pinten 13 napa? Tahun. Nah, sebab niku lah niki ben sampean ngerti. Sebab niku nak fair-fairan. Umpama ulama kabeh nganggo teori jujur, gak teori moral, ora teori akhlak. Awaluman amanah mutlaqone tetep Khadijah atau Warokoh. Ora mungkin Ali Abu Bakar mlebu. Umpama ulama iku nganggo teori ilmu murni, ora ilmu moral. Ilmu gak enak sungkan. Iku awaluman amanah gak ngarah Abu Bakar, ya ora ngarah Ali. Ya Warokoh bin Naufal utawa Khadijah. Mergo pertama sing diceritani nak Nabi untuk wahyu Khadijah kalian Warokoh bin Naufal. Umpama ulama gak nganggo teori adab. Nah, berhubung ulama nganggo teori adab terus dirubah-rubah. Ini dirubah-rubah redaksine digawe sopan. Awaluman amana minar rijal Abu Bakar, wa minasibyan Ali, wa minan nisa Khadijah. Tapi umpama mutlakon niku menang Khadijah. Ya ora mungkin Abu Bakar luwih dhisik timbang Khadijah. Wong pertama sing dikonsultaseni Nabi sinten? Khadijah. Wong bojo. Wong roh masalahe pertama tetep napa, Bu? Bojo. Napa maneh tarehe runut pertama kali sing diceritani Nabi Muhammad antuk wahyu sinten? Khadijah utawi sinten Warokoh. Kemungkinane namung Khadijah atau Warokoh. Sebab itu nenggone tiba-tiba ben tetap sopan istilahno minar rijal Abu Bakar, minas sibyan Ali, minan nisa Khadijah, wa minal mawali Zaid bin Harisah. Iku mau ben sopan. Artinya ben sopan kan yo nak ngono terus bener. Pertama wong itu Khadijah, nak wong sing wis dewasa Abu Bakar. Nak cah cilik Ali pasti wali kan cek cilik. Tapi nak awaluman amanah mutlakon kemungkinane nak Warokoh ini sinten? Khadijah. Nah, teori akademik ya mesti Warokoh. Mergo Warokoh sing paling cepat menangkap indikasi kenabian karena dia orang terpelajar
Dari berbagai kitab samawi sing diwaca langsung nangkep ya iki Rasul akhir zaman. Wong Khadijah posisine sik takok. Khadijah posisine nek tesen apa? Takok. Jadi kemungkinannya nggih Warokoh utawi Khadijah. Paham nggih? Nah terus dalam keadaan begitu Nabi Muhammad mulai sadar betul kalau beliau orang pilihannya Allah. Ini sausai konsultasi kalian Warokoh apa? Bin Naufal. Jadi Warokoh bin Naufal itu seseorang yang sangat-sangat terpelajar. Beliau punya kelebihan sering baca kitab-kitab Injil. Nah itu punya konsekuensi, punya nopo nggih duwe akibat piyambake sangat paham tentang ciri-ciri nabi akhir nopo zaman. Sebab niku ketika Nabi Muhammad nyeritakno, ya Ami, aku mau ngerti ngene-ngene ning gua Hira ngene-ngene langsung hadzan namus alladzi ja'a bihi Musa iku malaikat sing padha mek sing teka ning Nabi Musa. Paham nggih? Nah iku terus Nabi sering dinasihati Khadijah. Sausé pasca niku Nabi sering dinasihati Khadijah. Termasuk nasihat sing terkenal gini ku, fa wallah la yuhzika wa abadan innaka la tasilur rahim wa taqriddaifa wa taksibul ma'dum wa tu'inu ala nawaibil haq. Ya Rasulullah, engkau ndak usah susah. Karena citra jenengan cara bahasa track record jenengan itu orang baik. Dulu-dulunya sampean punya tradisi innaka la tasilur rahim. Jenengan seneng silaturahim, wa tahmilul kalla, suka nanggung beban orang lain, wa takriddoifa, suka mulyakno tamu, wa tu'inu ala nawaibil haq. Lagi nunjukno, niki sing perlu diketahui jamaah-jamaah santri. Iku nunjukno betapa pemimpin sejati kaya Nabi sing didesain ummi. Di Nabi dari awal didesain ummi, didesain bintu. Yaiku ra iso nulis, ra iso maca. Tapi desain bento sing disengaja Allah ben ora ana tuduhan Quran dikarang. Jadi iku sing disebut Quran wa ma kunta taslu min qablihi min kitabi wala tuhu bi yaminika idzal lartabal mubtilun. Muhammad kowe ora iso maca ya ora iso nulis. Umpama kowe iso maca iso nulis mesti Quran dianggap karangan. Wis terkenal bento ora iso nulis wae dianggap karangan. Lha iku nunjukno, iki zaman saiki sebalik, mulane nganti kiamat, anggere ana wong pinter tetep cenderung ana dicurigai ngakali. Wong Kanjeng Nabi digawe bento mbek digawe bento ora iso nulis ora iso maca, ben ora dicurigai ngakali Quran. Lane kowe saiki nak terkenal pinter, cek kiai, cek bupati, cek profesor, cek dokter, ana masyarakat curiga ngakali wis zaman iku sebalik meneh. Kok dhisik anggere pinter potensine dicurigai ngakali. Sampai Nabi Muhammad digawe ora pinter, yaiku layak ro wala yaktub ben ora dicurigai napa? Ngakali. Ya saiki tenan to. Sampeyan delok fenomena zaman saiki wong bodoh gak dadi akal-akale wong pinter. Wong bodoh salahe dhewe bodoh. Kok mboten sepundi pancen pun ngoten. Tetapi Nabi Muhammad yang begini ini dikawal oleh orang-orang yang sangat terpelajar. Gini ku Warokoh bin Naufal kalian Khadijah. Nah Khadijah ini pun paham indikasi kenabiannya Nabi Muhammad ku paham. Mulane tetap wonten kaul sing darani awaluman amanah mutlakon Khadijah. Mergo nyatane ketika Nabi cerita untuk ketemu malaikat teng Gua Hira, Khadijah langsung tanggap, dijak konsultasi tenggene tiyang sing ahli Injil. Umpama dekne sedurunge sama sekali enggak tahu tentang kemungkinan Muhammad Nabi itu kan ya digolekno dukun, wis digolekno nyatane dicarikan orang sing menguasai tentang kitab samawi. Bahkan sebagian riwayat Khadijah ngendikan aku gelem rabi jenengan ya karena ini. Jadi sakwise diterangno Warokoh, diterangno macam-macam kula niku rabi jenengan nggih krana ini. Dan tarikh ini cara kula benar. Mergo zaman Sayyidah Khadijah untuk Kanjeng Nabi umur selawe. Niku termasuk Khadijah itu orang terpelajar. Jadi ngerti di antara karyawane Muhammad. Jadi Khadijah wong sugih, ndi karyawan jenenge Muhammad. Ndekne nyeluk jangkar, wong karyawane. Tapi ndekne wis jangkar. Roh wajahe iku wis iki ra wong biasa. Sebab itu Khadijah khusus nugasno Maisarah. Maisarah jeneng lanang nggih. Maisarah teng Arab jeneng napa? Lanang.
Jadi Khadijah di asisten jenenge Maisarah mau ditugasno khusus ngawal pegawai ini jenenge Muhammad. Aku iku delok Muhammad ora kaya wong liya, jek delok persise ku piye. Sehingga Maisarah ngawal Nabi mulai saking pundi-pundi ngantos dugi Mekah balik malih teng tempat berdagang. Jadi terus wakanat tuzilluhul ghamamah. Ternyata setiap nabi diterik matahari dikawal kalian mendung. Maisarah lapor. Lah nak delok niku ya Khadijah awal banget, imane awal apa? Terus gelem dirabi. Jadi wong sugih entuk wong kere. Yaiku bos untuk karya. Jadi berarti nak delok tarikh niku sangat awal Khadijah ngimani Nabi Muhammad. Nggih mboten awal mboten. Sangat awal. Pas niku Nabi umure tesih pinten selawe ta? Tahun. Oh, niku balik teng tarikh. Tapi terus Abu Bakar Umar itu terus tampil dadi wong keren. Dadi sawangane kaya awalupan aman iku Abu Bakar terus khalifah, Umar khalifah. Jadi meneh sampai Isra maca tarikh terus sawangane awalupan amanah udah-udi antara Abu Bakar, Umar, Utsman akhirnya mboten. Saat-saat awal itu tidak pernah terlibat orang-orang ini belum kelihatan. Dalam awal tarikh di Bakubuk Khadijah Waraqah bin Naufal. Kalau baleni sebab itu umpama secara akademik, secara ilmiah awal amanah mutlakon. Siapa yang paling pertama iman? Secara mutlak itu kemungkinan anak buatan Khadijah nggih sinten? Waraqah. Ya baru setelah itu menyebar ke Sayyidina Ali, Cecah Cili, menyebar ke yang lain. Tapi kemungkinan tertinggal akademik itu Waraqah karena orang yang pertama diceritani Nabi Muhammad nak berketemu malaikat itu hanya orang dua niku. Paham ya? Nah itu terus Nabi karena takut terus kemulan. Nah ini terus dimulai sangin apa? Ya ayyuhal muzammil. Hei wong sing kemulan. Nah, mergo kemulan ketakutan di saat itu basaria. Mulane termasuk sifatnya Nabi ala arad napa al-basaria wedi ge kemulan. Ayo Nabi tegese Nabi wa aslu te asline dawuh muzammil ku mutazammil ku dawuh mutazammil. Otogimat dene kok napa atau tak bisa ing dalem sa. Mulane niki nggih kula niku itibar nggih. Niki sing perlu kula kandhakno jamaah mriki nggih. Wong kudu itibar mek dasar sing dikersakno pangeran. Kula baleni nggih. Wong kudu itibar mek dasar sing dikersakno pangeran. Iki kados Allah ngersakno Nabi Muhammad digawe bentuk yaiku ora iso nulis, ora iso maca. Nggo dasaran ben Quran ora dianggep karangane Nabi Muhammad. Kados santri ku zaman mondok rata-rata kere. Mangane utang-utang. Wesel sering telat. Karepe pangeran nggo dasar nak dadi kiai ben eling wong ramangan. Mergo dadi kere ku lara. Malah dendam bareng dadi kiai dendam. Saiki mumpung ana dhuwit akeh plang-plang. Mergo dendam zamane pondok ora tau war. Iku ajane nggo dasaran ben toleransi mbek wong kere. Hadi kabeh sing kita alami asline mau nggo dasaran persiapan masa depan. Enggak santri ngelamar cah wedok gagal. Ben soben kita di sana dadi kiai ku bijak. Nah, dari santri wis ngono cung pancen kabeh proses urung jodoh. Lah umpama zaman mondoke kabeh lancar terus plang-pleng. Mergo ora tau ngalami sing pahit. Dadi kabeh sing dialami manusa pastine kersane Allah mau dadi dasaran ben sok ben dadi pondasi sing kuat nangge keputusan. Iki cara istilah Quran fa'tabiru ya ulil albab kabeh sing wis kliwat mau ben go bahan itibar. Tapi kita sering kecewa mbek sing kita alami saiki. Lha iku terus keliru, wis ra rido mbek qada qadar, akhire gak nganggep itu satu aset ilmiah. Niku nak sampean nganggep aset ilmiah, hampir semua proses kemajuan itu didasari dari sangka kegagalan. Ya niku wau. Gara-gara Pak Harto wong duwe iso kemusuk Bantul. Dene mikir nasibe wong desa, mulai ana abri masuk desa sampai mergo dene di keluarga ning desa. Lah wong presiden terus awale wong kota nek wong sugih agak ora bayangno nek ning peta Indonesia kok ana Mbahlen ora tau bayangno. Mergo uripe ning Jakarta. Dolanan di Singapura. Dadi ra tau bayangno nek ning peta Indonesia ana balen bareng.
Wong cara tiyang Yogya ngoten, dolan tengen kula. Wong Yogya itu kan melok ngrebut kemerdekaan. Jadi nak tanggal 17 Agustus niku udah tirakatan. Ya, hampir semua masyarakat Jogja nak 17 Agustus itu mengibarkan bendera nggih tasakuran. Mergo ikut ngusir Belanda. Bareng dolan tengen kula ora ana gendera. Itu di sini ndak termasuk Indonesia, Pak Bae. Karena no, ngibarno apa? Gendera. Di sini enggak termasuk Indonesia. Ya mereka yang ora termasuk Indonesia to nggih. Zaman Londo wis mire kaya Yogya, mire kaya Jakarta, Indonesia dinyatakno merdeka. Ya mereka nyanyian Londo anane ning kono to mung Londo lah ora jajah blesek-blesek kene. Paling ning kota-kota kota-kotane. Jadi intinya kudu dadi sejarah gitu. Jadi Rasulullah digawe mboten saged nulis gak iso maca, iku nggo dasaran ben somben Quran ora diarani karangane Muhammad. Iku sing disebut wa ma kunta tatslu min qablihi min kitabim wala takhutuhu bi yaminika idzal lartabal mubtil. Niki sing perlu kula terangno kathah. Kok ilmu niki mun langka. Nomor loro, Nabi Muhammad digawe anake wong kere. Wis kere yatim. Ora anake raja. Lha iku ya dijarak ke pengiran ben dienggo dasaran. Kaya kadang camondo ana sing anake kiai, dadi kiai ya krana nasab. Lah sing ditakdir anake kiai nggo dasaran, nek dadi kiai kudu anake napa? Kiai. Nabi Muhammad niku anake tiyang biasa. Nasabe saya tapi anake tiyang biasa. Nggih boten raja. Niku tenan fakta. Ketika suatu saat wonten raja sing terpelajar, nah teng kitab-kitab jenenge Raja Heraklius. Ajar. Heraklius itu seorang raja Romawi yang terpelajar. Jadi bapak kados Waraqah bin Naufal. Ketika Heraklius dengar-dengar ada seorang yang mengaku nabi. Dekne kroni ne Abi Sufyan. Heraklius itu penguasa teng Palestina, teng Gunung Zion, teng daerah Palestina saniki riyen Sam. Abu Sufyan de facto tesih presiden Mekah. Konco akrab. Jadi mulai di sini antar presiden, antar ketua suku ya konco akrab. Takok Mbak Sufyan. Jadi aku takok. Kabar-kabare ning daerah menawa ngaku nabi. Iya jadi. Iku malah cek ponakanku dari Abi Sufyan. Walhasil, saya aku takok. Cirine piye? Takok Abu Sufyan. Tapi kok takok tenanan ana apa? Ngene aku ngipi wae elek. Rumangsaku kerajaanku hancur gara-gara ana wong sunat. Lah wong sing sunat itu bangsa Arab, wong bangsa aku ora sunat. Jadi ya udah, Abi Sufyan itu zaman itu dia dereng Islam. Jadi perlu dicatat zaman itu Abi Sufyan dereng apa? Islam. Nah terus takok. Lah wonge piye? Tahu goroh, tahu bodoni to ora? Cah iku. Mulai cilik ra tau bodoni, ya cah lugu ra tau bodoni. Terus anake raja to ora anake raja. Anake wong di nasabe apik to ora? Nasabe apik, tapi ora raja. Lha iku ternyata Heraklius niku semua jawaban itu jadi dasar ilmiah. Yaiku Heraklius akhirnya ngomong, "Laukul ta innahu ibnul maliki lakultu yatlubu mulkabi." Umpama Muhammad wa anake raja, ndekne nggih gerakan ngaku nabi tak anggap wong sing goleki kerajaane bapake sing ilang. Jadi umpama Muhammad wa anake raja, saiki gawe gerakan nak dianggap ngabadekno kerajaane bapak iku ora krana nabi nek iku. Rajulun yatlubu mulkan apa? Abi. Orang yang ingin mengembalikan kerajaane bapak. Artinya Allah gawe nabi ora liwat anake raja wis dijarak. Mergo anake raja dituduh gawe gerakan utawa ngaku nabi mok nggo goleki kerajaane bapake sing saiki ilang. Nah, iku bukti nak kabeh sing wis dadi iki kok mau dadi dasar. Rajulun yatlubu mulkan apa? Abi. Terus, aku takok, tahu goroh ta ora? Jawab ora tahu. Mergo ora ana nabi sing zaman rung diangkat nabilah goroh. Paham ya? Jadi ini dadi bahan perundangan kula njenengan. Berarti yang kita alami dulu itu mboten masalah. Mergo sing kita alami dadi dasaran, engko sok ben nek kowe dadi pemimpin iki mah kok cah pondok sering telat wesel, sering ramangan, sering kelaparan. Wong kula di kanca sing pingsan gorong dina ngombe banyu kok. Mergo ning pondok saking radine duit. Mestine iku pangeran jarak. Ben nek dadi kiai ora pelang. Malah saiki lagi mabur sithik mongan mah.
Kula sakniki cara ukuran kiai cilik termasuk sugih. Niku kula mboten nate warak nanti sakniki. Ya mboten krana ra di dhuwit, nggih ngilingi mawon, ngilingi penderitaan bersama. Kula niku di mobil kepeksa, artinya nek ra di mobil kepikiran umat kula dadak ngetero nyilai bareng. Dadi mboten krana nuruti nafsu niku. Ya karena harus begitu, seorang pemimpin itu ngendikane pangeran laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum alaihi kowe ngatasé pemimpin mau te apa wae anittum kang berat sira kabeh. Jadi seorang pemimpin itu punya ciri siap menanggung beban umat. Nggih to, wae jenengan pikir dadi kiai ora lara piye, pondok mbangun niku ya berat. Jaluk sumbangan ya isin, ora jaluk sumbangan gak dadi. Wes ngono sing diulang anake wong lho sampean pikir. Ora entuk bayar. Ngono nak ra tenanan jek disalahno. Ngundang manakipan kowe ra teko disalahno, kiye diundang ra teko. Modal teko ya paling buanter 10.000 20.000. Dadi modal 20.000 wis wani nyalahno kiai. Modal liwak pitik wis wani nyalahno kiai. Ora repot iki. Ana wong mati kudu teko. Padahal sing mati ku zaman urip dikandani kon salat ya ora salat, dikandani kon zakat ya ora zakat. Lho ngono nek mati tetep kiai ra teko ora pantes. Wes ngono cek kon bodoni, kon nyeksaini nek wong apik lho gak lara. Kowe muni wong elek dibengkolang wong akeh. Pokoke kiai endo ora janjian nang ana wong mati kon nyeksaini wong apik. Sekseni nang saiki gue. Padahal paling ngerusak pondok, ngerusak kiai ya wong iku zaman uripe bedigasa. Lha iku pancen ngene mau ciri utama pemimpin alihima anitum kudu siap nampa-nampa beban. Ane wingi wonten kanca kula sowan kula, alumni kula cerita, Gus, jenengan kiai anyaran kok pede, kula kiai susah. Lah kowe sapa? Lah masyarakat kula kadang ra cocok mek kula, jeneng kira ulama. Maksudnya seperti itu. Nah, ke ulama pikiran cocok ra cocok. Ya ora ono bare, manusa ora ono bare cocok ra cocok. Nah, ulama tenan yo mikir diridani pangeran ta ora, mikir cocok ra cocok. Berarti ngaji murung khatam. Ora ono ning Quran niku radhiyan nas wa radu anhum ora ono. Sing ono ya radhiyallahu anhu wa radu'an. Jadi kaitane ridane Allah sing penting. Mergo nek nuruti manusa ngoten niku. Kita niku misale kados kula jenengan sing kiai. Ana wong nakal zaman urip kon ning masjid ra gelem. Tapi Islam tetap nak mati kita teko. Ya kon nyekseni dadi wong apik. Ora mun bodoni tiyang kathah. Wis bodoni nyekso perasaane tiang-tiang sing nate dizalimi. Mungkin jenengan kiai gak masalah, tapi bagi korbane sing tau dipalak, tau diutangi ra nyaur, tau dibodoni, tau pitike dicolong gremeng. Pak Yai karepe piye to? Ngaku roh dhewe wong wis nyolong pitikku kok saiki kon nyekseni wong apik. Wah, lah nek sing kanca wong dagang. Wah, aku sing ora rasane tenan zaman mergawe dene dibodoni 2 juta kok saiki kon nyekseni wong apik. Nah, tapi regane hukum adat ngoten. Mergo jare ana hadis pun kon disangkane, pokoke jare nek wong mati diseni wong 40 apik, wong 4 apik jare terus malaikat itu melok muni apik. Lah nek ora gampang malaikat kena diakali. Lu mboten bener cerita-cerita ngoten niku mboten bener. Nggih sing jelas wong wis mati kok dielek ngono ae. Ora usah berlebihan. Buangkune wis mati kok dielek. Lek mergo sak jahat-jahate wong nek wis mati ya berhenti kejahatan. Dadi ajane paling enak nek sampean kepensine sing ngoten. Jadi dengan kematian ini benar-benar sudah tidak jahat lagi. Yang saya mesti bener gini ku. Berarti sausé mati ke bener-bener jadi orang baik karena sudah jelas tidak jahat lagi. Lah nek niku bener. Mergo wis mati berarti tidak akan jahat lagi. Nggih sebatas itu. Dadi sampean nak nglepas mayit jahat ingat. Mun nggih, mun mati nggih berarti mun boten jahat. Saya lah ya. Berarti saya to matine. Lah wong mriki semangat nggih, sakwise mati malah sae keadaan. Mereka zaman urip ngrepoti nggih sae, maksudnya nek wis mati malah sae. Mergo gak ganggu wong akeh.
Lha apa akal-akalan ngono? Nah, mergo nak kon nyekseni apik dengan hati soleh wong iki keberatan to, ki wong kasuse kon kataan. Lha iku dadi kiai ku repote ngoten niku. Barang ra sesuai tatanan-tatanan kudu melok. Mana jenengan ngandel kula dadi kiai nu luwara teng ati. Mboten krana wedi manusa kados kula nu sering angger bengi istighfar. Kula nu paling berat hingga detik ini dadi kiai nu nak disalami templek tiyang wong mati. Niku nak ditampa niku ngrasa dosa mbek yatim utawa ngrasa dosa mbek pangeran. Wong susah kok nyalami templek. Gak ditampa. Kadang tiyang iki tersiksa betul nak mboten kula tampa. Mergo kaya ngrasa kula sing imami sing kangilan. Cara Jawane Gus Bak napa gak kersa nampa dhuwitku. Paling bingung. Itu kan sesuatu yang kita secara moral agama yang menolak. Takokno hadis sahih diwae itu tidak dibenarkan ngekei mangan pada waktu wong mati. Piye wae cara hadis, cara Quran wong wis mati duwike wae waris. Lah waris itu kadang yatim. Nggih, kadang napa? Yatim. Sampeyan ora gelem melok ndongani adate ngoten. Lah repote keluarga sendiri merasa lebih terhormat nak kene gelem nampa dhuwit, gelem nampa kersa mangan. Iku antarane hukume Allah ambek kenyataan keluargane lah itu. Misale ngeten, sampean demi hukum ora gelem nampa salam templek, ora gelem mangan. Iku ora ngarep dimatur nuni, malah dagem ngenyek. Asli. Sementara kowe gelem tersiksa ambek hukum Allah. Duwe mayit kok gelem. Ya hingga detik ini kalau syariati, dan misalnya kalau salami template 50.000 selawai habis seminggu atau 2 minggu mesti kalau ngangken santri takkan gitu kalau tubas nonopo lah sarong atau tak ganti duit. Tapi itu kan tidak semuanya terkendali, misalnya jaraknya jauh atau saya sudah tidak sempat nanti balik. Saat itu kan tersinggung. Memang secara syariat saya kalau istihadi ya suatu saat saya kembalikan gitu, terutama yang sing kurang lah, yang umum saja. Kecuali nak terkenal suge blegedhe ku mau terima duit parkir ngono ae. Sale tiyang gak ada mobil 3 yang kayak 50.000 kiai rak duit jatah parkir ngono ae. Iku rak duit angop ngono naon. Lah nek wong ra duwe dik 50.000 ora adol bakmin tak pinten lho. Lah cara wonge mergawe bakul kangkung entek kangkung pirang truk yo. Nggo bathi 50.000 ke. Dadi kiai kudu nganggo nurani. Sehingga nanti kita ini bisa membedakan antara kita dipaksa hukum adat ambek ternyata bener-bener kepengen nglakoni hukum Allah. Kita iki kadang kan ada kiai berdalih niku hukum adat ku seneng ndi nggih ngoten. Tapi duwike doyan tenan juga enggak merasa tersiksa. Lah nek kiai tenan mesti tersiksa. Dan kemudian harus punya ijtihad untuk mengembalikan. Ini mau dibalekno tapi ora tersinggung. Ya dengan cara apa? Dan harus begitu. Kulo bolak-balik nggih ngoten. Gang seminggu kene kadang anak ejak dolan tengin kulo sangoni dan itu saya mengatakan itu wajib. Yaitu tadi untuk mengembalikan uang yang saat kematian diberikan. Ya kan tetap sungkan to cara adat desa misalnya alumni ngene bapak nggih rata-rata sing diaturi ngimami kulo. Wis ketok kulo teko kangilan. Ketok ada mesti perasaan mriku ngrasa salah tenan. Nak mboten nyangoni kulo ngrasa salah tenan. Saya sebagai ulama ngrasa salah tenan, nampa ngrasa salah tenan wong kematian. Malah ngerti anak cilik-cilik. Nah itu kan sakit ya. Kalau kita masih punya nurani, terus sakit diistiadi. Suatu saat kita kembalikan. Dan kita harus komitmen tidak sak sempatnya ini boten. Ini kalau gang seminggu, 2 minggu dolan beri kembali. Kalau aturi nopo. Paham ya? Ini masalah-masalah yang kita sudah lupa. Kau wong NU paling lembek ngadepi hukum adat itu paling lembek. Orang no ijtihad. Terus mangan pitung dino mangan terus. Enggak terakhir ya ini untuk salam template. Oke ada hukum adat itu. Tapi sejauh mana kita punya kompensasi indawah. Misalnya kalau nonton tonggo-tonggo mati, kita anggap ya, nah aku mangan seminggu tak pirang kilo. Kapan-kapan tak teri beras pirang kilo. Tidak harus jelas, tidak apa-apa. Berarti ya materialis, tidak urusan material, ini urusan nurani. Ini wong karuan, wong kesusahan. Kok kita yo ngadepi ayat-ayat sing ekstrim tentang innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman innama yaquluna fi butunihim napa naro. Wong sing mangan donyane cah yatim secara dolim niku mangan rokok. Lah kiye-kiye nafsirune mboten zulman Gus, mboten nyolong, mboten bodoni. Tapi kan masalah saiki kowe sugih di mobil di dhuwit, mangan donyane yatim sing trimo di pitik loro. Zulman niku ora kudu nyolong.
Kowe duwe mobil di tabungan. Mangan wae cah yatim sing pitike mau telu mbek wedhuse kurusi tok. Iku kira-kira mbok takokno wong dolim ta ora? Mangan dunyane wong yatim. Dolim ora kudu nyolong. Mesti nyolong karo dolim ora usah dibekas-bekas. Paham gak? Nah, ini masalah-masalah sing jenengan kudu pinter-pinteran itibar, pinter-pinteran istihad. Nak mboten ngene mau terjebak hukum adat, kowe ora lulus menurut hukmu. Oh, terjebak hukum adat. Mung di sini, saiki malah wis ora trimo adat. Ciri utama NU iku mangan pas mati, ciri utama Muhammadiyah ora. Wis hukum ilang bubar. Kok asal usule hukum wis bubar, wis dadi ciri. Ana pitung dinanan NU, ora ana berarti Muhammadiyah. Lah repot saiki malah akhire ki NU ora wani macam-macam ngrubah iku, mergo wedi dituduh Muhammadiyah. Saiki dadi identitas. Padahal zaman kita ngaji, cek kowe NU, cek Muhammadiyah anggere zaman ngaji tetep ngerti ngono iku ora adone. Mangan-mangan pas acara wong mati. Takono kitab diwae tetep ora adone. Wong sing ana hadise dhaif lah iku tetep ndongakno wong mati ku apik. Ora ana mangan ning wong mati apik ora ana. Hadis-hadis sing ana sing bila ora urusan ndongakno wong mati ku apik. Ora ana hadise ndonga lan gelem mangan ning wong mati. Ora marah ora hadis ngono ora ngarah. Saiki sing repot nak ngoten niku kita ngadepi kesalahan iku wis dadi identitas. Mau identitas yang NU tahlilan, identitas Muhammadiyah ora tahlil. Ini wis repot. Iki kados kunut ngoten niku. Zaman ki ngaji nganti matek. Bentek kiai pira wae tetep ngukumi kunut itu sunat. Tapi kiai ora wani ngambil resiko ninggal kunut. Mergo dituduh Muhammadiyah. Ya sunat liyane iso dikorting. Mergo ora ana tuduhan apa-apa, tapi nak ninggal kunut. Wani sampean dadi imam niki NU ninggal kunut sengaja. Padahal sunat liyane ditinggal oke-oke ae. Mergo kunut wis dadi identitas. Sing kunut berarti NU, ora kunut berarti napa? Muhammadiyah. Padahal kita sepakat tumak ninah iku wajib. Sak dhuwure tumak ninah sithik sunat. Plang-pleng iki NU nak salat coba cepet niku ninggal tumak ninah. Dal tumak ninah wajib. Utawa sak dhuwure tumak ninah sunat. Ninggal sunat tumak ninah biasa. Tapi nak ninggal kunut wani mboten. Mergo kadung dadi identitas. Nah, itu masalah-masalah hukum adat sing iso ndikte kita nganti membunuh asal usule ilmu. Mulane ketika Nabi termasuk fitnah iku nek wis ilmu dipateni mbek hukum-hukum sing ngene iku. Ilmu wis kalah. Wow, kados cerita-cerita tarikh kula tentang Kanjeng Nabi Muhammad, tentang wong-wong NU sing seneng klenik ku nyongkone Nabi tirakat ning guwa kaya dekne golek keris terus sendakep terus mbok maca apa. Mboten ngoten Nabi delok teng tarik-tarik mboten Nabi ku nyepi ning gua Hira mergo mikir perilaku kaume sing pun menyimpang. Jadi mboten golek keris golek akik terus meditasi ngisore wit gedhe niku mboten. Lha itu kan pun salah paham. Terus tenggene hadis sahih diterangno wa yatazawwadu lidzalik dan Nabi saat itu nggih sanggup nggawa bekal. Paham ya? Hati-hati sahih Nabi go bekal mboten. Bontot Nabi. Mergo pancen tafakure Nabi nyepine dalam rangka tafakur. Piye kaumku kok saiki musyrik? Wong Ka'bah sing sakral kok saiki didakoki berhala-berhala. Iku pentinge mikir. Mulane kula nyuwun nggih jamaah mriki sering mikir. Mikir piye sing paling maslahat kanggo rakyat. Misalnya ngeten, saya itu punya jamaah di Jogja. Paling mudah itu begini. Masalah tarkul mungkar, meninggalkan kemungkaran. Misalnya cawe wedok. Ini contoh ijtihad. Cawe wedok niku cara jenengan kerja angsal boten, Gus. Saya jawab ini juga tidak urusan angsal apa boten, tapi keadaan keluarga memaksa dia harus bekerja. Ini sudah masalah darurat, keadaan keluarga memaksa dia untuk apa? Bekerja. Tapi kemudian kita masih punya ruang ketika kita melanggar fikih, cawe wedok kerja. Niku kan mesti rata-rata melanggar fikih karena selalu ada aturan sing nabrak syariat. Misalnya kerja di pabrik harus ada seragam. Di antara desain seragam wis rokan. Rok itu mesti ras desain pakaian Islami. Misalnya sampean di anak pegawai bank atau pegawai pabrik, tentu pabrik itu menerapkan satu standar pakaian. Di antara pakaian misalnya rokan utawi pokoknya sesuatu sing
tidak sesuai aturan apa? Syariat. Kula nate ditangkloti ngoten mbek santri. Tak jawab ngeten. Nak rokan gak sesuai syariat ya. Ya, nggih Gus mboten sesuai syariat. Lah saiki cah wedok wis gedhe romake kere ra kepengin atau ora. Ya mboten sesuai lha ya ora sesuai. Anggap ae ku ditambal ambek urune ning wong tuane. Lha ndak selama ini kita nganggep hukum sepihak. Bukae aurat rokan mbok hukumi melanggar syariat, sementara ketika dia mengabaikan ibunya sing sudah uzur, juga harusnya kita anggap itu mengabaikan apa? Syariat. Dan cara jenengan sebut itu tadi terus disyariati. Kita masih punya cukup senjata untuk nyari hati itu. Nak kowe ngalim tahqiq ku iso. Jadi wong misalnya baik kerja di pabrik, karena secara umum sing rawan masalah itu khuluwah. Sampeyan delok teng fikih-fikih. Saelek-eleke nazar ning gone wong wedok, iku jek elek persepen, khuluwah. Mulane wong wedok iku kaji dhewean ora oleh, nak ra mbek bojone. Tapi nak mbek wong wedok akeh oleh. Mergo secara umum sing mari riskan ana pelecehan seksual, selingkuh, iku gara-gara khuluwah. Contoh gampang teng bis. Ning mulai gento terminal, macam-macam hidung belang macam. Tapi hampir rata-rata orang penumpang di bis cawe itu akeh sing katokan cekak sing blotor nyatanya ndak ada pelecehan seksual secara umum karena di depan umum. Tapi ora kurang karena khuluwah setengah soleh kok sak omah mbek cawe itu terus entek soleh suwe-suwe. Ustaz juga manusia. Lho boten iki fakta. Sebetulnya yang paling dianteni fikih itu ndak nazarnya tapi khuluwah. Sebab itu neng fikih sering dikorting. Asal ndak khuluwah. Berarti kalau khuluwah itu yang paling pantangan, tentu kita podo-podo cawe wedok kerja sarana ning pabrik, ojo PRT, ojo pembantu tangga. Karena secara umum jadi pembantu rumah tangga lebih riskan, lebih bahaya ketimbang pabrik itu kan punya kelebihan banyak. Jamnya jelas, ya jam 8 sampai jam 4. Dan saat itu suasananya orang banyak. Paham ya? Jadi umpama pacaran dhewe kan salah dhewe ini sing menyangkut sing kaitane mbek majikan. Lah pacaran kan salah mbak tuh. Ini kan menyangkut keamanan dia saat bekerja. Lho contoh paling gampang kita itu jarang dengar pekerja pabrik mengalami pelecehan seksual. Tapi TKW yang di Arab Saudi jare ning kota suci akeh sing mulai meteng. Padahal ning tanah suci. Di Malaysia juga, tapi nyatanya banyak masalah kan, karena PRT pembantu rumah tangga. Memang potensi, yaitu tadi potensi khuluwah itu tinggi. Artinya secara syariat kita itu tadi yang paling kita lawan itu harus khuluwah. Makanya jamaah mriki misalnya di anak wedok kerja, podo-podo pilihannya kerja, kula nyuwun yang tidak khuluwah. Artinya pilihannya kalau bisa di institusi, yayasan atau apa? Karena yang paling dianteni agama itu apa? Khuluwah. Persepen, mojo. Pacaran nak ngerjek ning terminal jek di depan wong akeh kan ya ngono-ngono ae. Wis mojo ngeri. Nggih mboten. Wis mojo iku pokoke ngeri. Itu contoh kita jangan malas istihad. Mulane kula nyuwun umat Islam terutama pemimpinnya jangan malas istihad. Saya itu pernah nyurati sama lembaga-lembaga resmi bahwa harusnya PBNU atau PP Muhammadiyah atau ormas-ormas besar itu punya fatwa resmi tentang panduan untuk perempuan bekerja. Yaitu tadi misalnya PBNU mengeluarkan fatwa bahwa sebaiknya karena terdesak ekonomi dan keadaan keluarga, para gadis atau para perempuan kerjanya itu di pabrik atau yayasan atau institusi yang terbuka. Artinya sebisa mungkin dihindari PRT, pembantu rumah tangga, sebisa mungkin. Artinya kalaupun iya pilihan terakhir. Itu saja pilihan terakhir yang mungkin bisa diistihati, misalnya sama keluarga, sama orang yang enggak ada kemungkinan begitu dan sebagainya. Mergo panduan ini sangat berarti. Kita ini kan yo ora picek toh. Kita kok ojo picek nemen-nemen. Wong sing TKW ning Arab Saudi, ning Singapura, ning Malaysia, yang diberitakan TV saja sebanyak itu sing ngalami pelecehan seksual dan kekerasan yang diberitakan. Lah berarti yang terjadi jauh lebih banyak. Nganti diakses TV kan paling mergo kejadiane ning kota utawa kebetulan lapor. Iku wis sakmono iki ya teng TV bedino kita roh kasus TKW. Apa meneh sing ora berita. Tapi kita jarang dengar ada perempuan ngalami pelecehan seksual di tempat pabrik. Di pabrik-pabrik.
Saat bekerja loh maksud kula ini karena salah dhewe kan salah dhewe to. Ya karena itu tadi, mboten khuluwah. Ya contoh tentang bis deh. Bis itu kan ya orang macam-macam tuh bisa numpak bis nak dalu-dalu wong kula Medina lu ngotong Yogya nu dalu. Angger kula ke Yogya jam 6 malam itu kan sering ngebis ngantos masuk pandangan itu jam 2. Iku mulai ana cawe wedok, calanang, wong lanang, wong soleh macam-macam. Rata-rata nggih aman. Tapi nak nggur mulai dhewean niku ngeri. Kemungkinan iki wae nak padha geleme ya selingkuh, nak romono padha geleme ana pemerkosaan. Tapi kemungkinan yang terbuka kayak di bis kemungkinannya kan nyatanya ada kan. Hingga detik ini kemungkinannya kan kecil kan. Mergo boten khulu. Sebab itu Nabi sering ngendikan la yakhluwan narajulun bimra'atin. Fa inna syaiton salisuhuma. Dijo sampai wong lanang persepen. Jadi yang dilawan Nabi betul itu sebenarnya masalah khulu, bukan nazar. Tapi nazar itu haram jelas ini kita sepakat haram. Bisa jajal cah nom-nom sing ngaji kulon. Mbok delok nganti ngiler ning terminal ngarepe wong akeh temilih ngiler kan gak ape-apa kan. Bae kono wis kathok ancuk gak semblodor paling ngiler tok kan. Mergo ana wong akeh. Jajal dhewean, wis pakaian rapat lah pikirane cek ngeres wong dhewean. Lha iku betapa istihad kita ini terus gampang. Kita sebagai ulama, sebagai pemimpin terus istihad. Harusnya kita sebagai mufti ya, kados lembaga-lembaga resmi itu menyarankan bahwa aturan-aturan bekerja untuk kaum wanita jika terdesak kondisi keluarga harus di depan umum. Jadi kalau kula cah wedok kerja teng toko itu rada cocok loh. Misalnya terpaksa keluarga bagian jaga toko kan jam kerjanya pas di depan orang banyak. Kula nanti tangleti. Lah anak iku Gus dadi kondektur itu dadi tetep lumayan. Wong ngarep wong akeh-akeh jadi lumayan. Aku saya tak bel. Lah nek ra pantes iku durut kabeh bakas pantes. Bakas pantes buang ngene bapak elek anake dibeno kerja. Padha-padha pantes ora kerja blas. Tengok-tengok ning omah dicukupi sing lanang. Urusane wis kondisi kok bakas pantes ora pantes. Jadi ini namun kula membuat satu wacana, membuat satu syariat bahwa harusnya setiap umat ngendikane Allah likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wa tu ila rabbik. Setiap umat itu harus selalu ada satu metode, satu proses ijtihad sing nyelametno manusa menuju Tuhan. Ya sing nyelametno manusa dadi itu menuju Tuhan. Wa tu ila rabbik. Zaman Kanjeng Nabi ya dengan cara itu beliau ngilang musyrik. Zaman Imam Syafi'i begitu, zaman Wali Songo begitu. Kok Sunan Kalijogo macak Jawa. Dan zaman kula jenengan ki ngoten. Saya itu pernah ditanya seorang mahasiswa. Kalau begitu Pak Bahak, wanita karir dengan wanita yang tidak punya SDM baik mana? Menurut saya baik wanita karir. Podo-podo pilihannya kerja karena itu tadi. Bocah wedok ang pabrik rawan di pelecehan seksual. Mergo trimo asisten, trimo sekretaris. Majikane iso jawel, iso ngajak makan malam. Tapi nak majikane sing wedok, anak buah lanang kan gak wani beda. Lho soal dene mentale nakal nyewa gigolo urusane dene. Nah ini cerita betapa bisa diistihadi. Contoh paling gampang ngeten. Hampir semua pelecehan seksual yang di TV-TV itu TKI atau TKW itu rata-rata kan yang karena gak terpelajar kan. Secara umum, sing faktor pelecehan gitu mboten. Sing terpelajar tetap sungkan. Ana cah wedok keluaran UNER, utawa keluatan Unibra, keluatan UGM. Sing ape nakal ya mikir. Nggih mboten. Bahkan pendidikan wis di aura. Cah wedok nggih ketok jebolan pondok endi utawa jebolan gontor utawa jebolan UGM, pokoknya terpelajar. Wong pikirane ya ora ngeres teman-teman. Tapi nak tampa SDM ayu, pikirane wong yo gampang. Lendak ini fair. Dan itu sudah jadi fenomena sekarang. Hampir semua kecelakaan pelecehan seksual senteng TV-TV diberitakan, itu ketara banget. Kira-kira latar belakangnya wong pendidikan mboten senteng TV-TV ini. Mboten kan? Wong lugu-lugu kan? Memang kemudian orang terpelajar ya di penyakit seke dewi terus dolanan sek dewi. Urusane dewi ini kan yang menyangkut ifta. Kita fatwa itu harus sesuatu sing umum. Jadi kecenderungan pelecehan seksual itu pada tempat pekerjaan sing di situ banyak khuluwah, banyak persepan. Ini kalau berkali-kali nyarono konco-konco kulo sing kerja teng lembaga-lembaga resmi fatwa itu harusnya NU, PBNU atau PP Muhammadiyah atau MUI itu sering mengeluarkan fatwa-fatwa sing terkait ini.
Kok kanca kula kathah sing kanca-kanca Sidoarjo itu hampir rata-rata di pabrik. Bahkan sebagian santrine bapak kula niku wonten sing kerja teng pabrik teng Surabaya. Ya tangkel kula cara jenengan sepundi Gus, mesti seragamnya pabrik kan ngoten niku roke ngisore lutut persis dan cara jenengan sepundi. Ya jawaban kula ngoten, kalau memang harus kerja ya kerja. Tapi ya itu tadi di pabrik. Pokoknya di tempat-tempat sing mboten hulu. Wae sampean durata kaya apa menghindari jadi PRT. Niki kasus nyata. Ini ben jamaah mriki gelem mikir. Kula nu dikonco, sakniki setengah stres. Gara-garane ya buruh. Lan iki kangkang iki ben dadi pengalaman. Masuke calana ora ana pelecehan seksual ya sing pinter. Mergo ketok pinter paling gak wong sungkan. Utawa mandiri. Bocah ini alumni sarang. Alumni pondok salaf sarang. Kerja teng Cina. Nah, tugasnya nyupir pas bisnisnya apik ya apik nyupir ngetero mie, ngetero dagangan. Suatu saat Cina niku bangkrut. Bengi-bengi dekne dijak golek lonte. Dekne ra nurut majikane, nurut dekne santri. Ngono iku ngetrotok ra apa-apa, Gus. Dekne iku tengok-tengok ning warung, aku sing kon golekno. Lah, nek potok ngoten sebuti mulane dadi santri jo melarat temen-temen. Melarat lah jo buruh mun ngaduk. Lho dak ini dari cerita ini betapa kita kudu menghindari kemiskinan sing nganti ngono iku. Nganti buruh, mergo rawan masalah. Lho niku ndekne nganti saiki rasa dosa setengah stres. Mergo tahu kon golekno lon. Kula ora ape takok, lha kowe gelem ora mentolo, nganti saiki ora mentolo. Lah kowe gelem kok ora mentolo. Cerita malih alumni ngen kula wonten Cah Putri kerja teng Jakarta. Nah niku tugase niku Cah Putri ngetero anake majikane teng gereja. Jadi dia ini dadi baby sister. Tugase sing ngetero anake majikane teng gereja. Nah ini kita sebagai ulama aja picek aja buta. Mulane ku won-won nggih jamaah mriki kudu seneng mbek tiang-tiang sugih Islam. Sana contoh cek fasik sik gento iku cek lumayan. Mergo ora ngarah anake kon ngetero ning gereja, ora ngarah kon golek ana lonte. Wes kasus kanca kula niku jadi pelajar. Nah itu pentingnya istihad. Akhirnya kita harus istihad. Piye menghindari kondisi kayak ini. Paham ya, kalau terusakan ya. Jadi ini cerita Nabi itu berjuang demi umat. Ini mau balik teng alaihima anit tum. Kita sebagai pemimpin kudu siap menanggung beban umat. Sing pemikir ya mau nyumbangkan pikirannya, sing duwe ya duwike. Tapi jelas kita jangan bosan-bosan berpikir untuk meringankan beban umat. Alaihima anit tum. Terus harisun alaikum, sangat berkeinginan yang terbaik untuk umat. Harisun alaikum. Terus bil mukminina raufur. Joko kiai-kiai sing ngapa-ngop iku mikir umate sak sempate. Ngono ya takoki neh, ngono ya apik. Harus harisun alaikum. Semua pemikiran itu benar-benar dilandasi, dipikir tenan sebab akibat. Harisun alaikum. Terus kula ngaji teng mriki. Mulai pertama ngaji teng mriki, mumpun ping 7, ping 10. Mulai kula teko langsung ngaji. Mumpun kula pikir ngoten. Mergo adat NU nek diben-beno iku pancen wong nganggur kabeh. Misale aku teko jagungan terus ngopi. Misale kopi kutek tak ngaji ono sing lagi teko, ngentosi sing lagi teko iku. Perkara ben ngombe kopi. Nang kok ape dimulai neh, oh niku dereng disuguhi meneh. Akhire ra sida ngaji. Ngono wis tak pikir, mulane kula kaji teng Yogya, teng mriki, teng Putih-Putih, angger kula diundang syaratnya sitok. Aku teko langsung ngaji. Wow, jare wong kula nggih ngerti nek iki ra umum, tapi ra umum sing apik. Apa nek sing umum terus apik? Mergo nek diben-ben wong nganggur kabeh. Dikai kopi gak barbar omonge. Mun kula pikir, mergo mesti ngoten ndek akibat. Misale kopi kula tak entekno ping ngaji, ana sing lagi teko kan disuguhi meneh kan. Padahal cara hukum mertamu nek wis ana disuguhi kabeh. Wis bangkrutno sahibul bait, mari jagongan. Nah itu pentingnya istihad, harus diistihadi. Mulane Nabi riyen nggih ngoten, masalah pakanan diistihadi. Kowe kok aja mlebu latat khulu buyutan nabi illa ayyuzana lakum. Wong ora oleh sowan nabi selonang-selonong kecuali untuk izin. Izin itu keluar dari nabi itu, bukan dari yang mertamu. Terus nak kowe mangan, bar mangan ya langsung mulai. Nak cara Jawa kan gak mantes, bar mangan langsung mulai. Tapi cara aturan Quran mesti ngoten. Fa idza ta'ibtum fantasiru wala musta'nisina napa li hadis. Nek bar mangan ya ora mulai. Wala musta'nisina hadis, aja jagungan gak bar. Bar inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fa yastahi minkum.
Paham? Mergo nak nuruti adat eno ki ngoten-ngoten kula anggere bar ngaji kan disugoi mangan. Iku nak nuruti adat itu kan bar mangan pantes leren sih. Lerene wong nganggur rokokan sih. Rokokan wong nganggur loro ora marem. Ini bar mangan rokokan loro. Cerita ora barbar. Wis ngono duwe akibat. Sing iso jagoan mbek kiai sing tukang ngomong. Lah kok wong saleh sing meneng kan tetep ra iso to. Mulane rata-rata kiai NU dipareki kroni-kroni tukang kaspo. Mergo sing iso jagongan sing kaspo-kaspo iki. Padahal iso wae sing kaspo iso wae wong tanpa prestasi ning umat. Iso wae sing meneng iku ahli jamaah. Sing meneng sing ra iso omong iso wae puluhan tahun mimpin jamaah ning masyarakat. Lah sing kaspo iki jebule mubalek tanpa umat ngono ae. Mau pinter omong. Lah gara-gara pinter omong kiai ini nanggapi sing iki. Seputi zaman akhir mun rusak kabeh padahal bagian rusak ya dekne iku. Amalane kula bae iki enom lanu gak mudah terjebak. Kula pun belajar dari berbagai kasus nu tak kei itibar. Kula bae enom lah mangan uyah wis akeh moh diakali kula bae. Lha iku pentinge ijtihad Rata-rata ora mung pinter omong tok to sing seputi ya zaman akhir mun rusak kabeh masyaallah kiai kok dene paling prihatin paling padahal iso wae sing meneng sing mojok wong saleh iku bener-bener bagian dari kesolehan sing mimpin jamaah tiap hari mulang Quran tiap hari sing iki mau bendina yen kegiatane sowan kiai sawangane mikir tapi ketara asline ngene anggere ngelem kiai terus ngene kiai iku lho wae wong tamu dikek mangan yo enak-enak lah ketara kan jebule ngono to perkara pakanan to ngono kok sawangane bakas umat ngalor ngidul. Jajal wong iku jak bakas umat aja gak ipo-opo, anggere remeng. Terus ketok asli. Mulane nek ngelem kiai apik terus ngono, Pak Yai iku lho wae. Tiap tamu dikeki mangan. Tiap tamu disangoni lah ya muni njuk sangu nek wis kok repot. Niku istihad ya, harus harisun alikum. Istihad itu harus sesuatu sing serius. Mulane ngendikan ulama harisun nak maknane iki Jawa sing ngungseng. Ngungseng maknanya sesuatu dipikir secara apa? Serius. Jadi dipikir sebab akibat. Kados kula ngaji ngeten iki. Iki kata tentang kula. Gus, ngaji ni masyarakat kok nganggo kitab. Padahal umume masyarakat NU kan wong awam. Mbok ngaji nguping ae. Cangkemmu. Nang ngaji nguping rumangsamu iku mulang ngaji, ngrungokno kaspomu. Angger ngaji ora ono kitabe omonge tok dinti. Ketu mbok ngaji tanpa kitab, omonge mbadut tok dinti ora ono ilmiahe blas. Ya akhirnya kaya badut-badut nih. Nang akhirnya jamaah ngoten, enak ngajine Pak Yai iku lucu. Bangun ngaji ngajak akhirat ngajak lucu. Lucu dari TV Sri Mulat tak selesai to. Lha apa nyewa kiai. Paham gitu. Jadi ini penting sekali ya. Karena kelemahan umat Islam itu cara berpikir. Mulane wong nggih kula baleni alaihi ma'anitum harisun alaikum. Nah, berpikir yang kuat itu tujuannya mau sitok bil mukminina raufur rahim mergo krana kasih sayang. Jadi kados wau kula mikir tentang fatwa cawe wedok iku apike kerja ning depan umum. Faktore mau kasih sayang. Yaiku dengan kerja di depan umum kita harapkan ndak ada kekerasan, ndak ada pelecehan seksual. Mergo nak kita ngotot ora Gus pokoke demi hukum wong wedok ora oleh kerja. Ya kita tidak raufur rahim to karena ndak kerja terus kelaparan. Raufun ning ndi rahimen endi? Gitu, misalnya kita fatwa ra kerja tentu latar belakangnya ora raufur rahim. Jenenge enggak mau tahu, ora kerja terus keluargane ya sakit tenan. Lah kuwe fatwa ngono anak kiai pancen entak entuk dhuwit, iku masyarakat to. Alasane jare wong anggere takwa tenan entuk rezeki min haitsu la ta'sib. Lah kira takwa anak kiai entak entuk cangkemmu. Geneman dipek menangi dhewe. Mulane kula anggere ana Gus-gus ngomong to. Lha apa sing sakniki entuk dhuwit krana takwane, iso wae krana mafiane. Kok GR, pepe tak entuk dhuwit min haitsu la ta'sib sawangane krana wa metakilah jalahu napa? Maroja kok penak. Rezeki ku gawane urip, ora gawane takwa. Rezeki ku gawane urip, lonte untuk rezeki, maling untuk rezeki, gento untuk napa? Rezeki. Cara Quran rezeki ku gawane urip. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allah wa napa? Rezeki. Lah min haitsu la yahtasib sing gawane takwa. Lah rezeki ku gawane urip. Angger wong sing urip ya gawane apa? Rezeki. Wong bedakno ngono. Wong apa-apal 30 juz kok mbok musuh iki apal sak ayat ta. Rezeki ku gawane urip. Ora gawane takwa.
Ayu mutalafifu tegese wong sing kemulan bisiabi iklan pakaiane wong khina majiil wahyi. Nalikane tekane wahyu lagu maring nabi, khaufan krana wedi minhu saking ikilah. Khaufan krana wedi minhu saking nabi. Rasa wedi sangka nabi li hebati krana hebae wahyu. Kumil laila illa qalila. Nabi dikandani pangeran kumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira alaila ing wektu bengi. Esoli tekse salat sira ing wektu bengi ila qalilan kecuali wektu sithik. Maksude sing akeh meleke. Maksude piye? Luwih akeh meleke piye? Nisfahu, minimal separone bengi. Perangkal lu sampean. Lafat nisfahu badalun dadi batan ming qalilan saking lafat qalilan. Dadi separone bengi nggo ibadah. La wakilatu te sithik nisfu bin nazari kelan ningali al-kuli maring sekabehane. Awing kusmin qalila utawa kurang sangka separo qalilan halis sithik ila solusi maring sepertelu. Dadi separo utawa sepertelu. Sepertelune bengi iku nak 12 jam sepertelune jek pinten? 2 jam setengah. 6 jam kan separo. Sepertelune jek pinten? 2 jam setengah. Ya jek kesel ya. Sampeyan tahajud 2 jam setengah ya jek kesel. Wong traweh sing 20 rakaat dikayang setengah jam selesai. Kali 2 menit. Kali 2 menit. Luwih 5 menit. Wis ngono titen-titenan. Aja makmu mbah iku suwi. Mbah sing suwi terapayu. Padahal bae mergo wis sepuh latihan khusuk. Tapi bae iku ya zaman nome kurang ajar. Saiki wae jog tuwa grembeng. Jak tarawih sing khusuk ora gelem. Senengane sing cepet. Lah dekne zaman nom yo seneng sing cepet. Nah, ini wonten cerita. Kowe nek dadi kiai tuwa aja kakean fatwa. Kula nate dikandani kiai ngoten. Ndas pundi, Mbah? Mergo wong nafsiri saiki tuwek kakean fatwa. Zaman nom ya ngono. Mergo wonten kiai sepuh niku ngaramno lele. Mergo lele dianggap amfibi. Jadi mirip mazhab Syiah. Syiah niku ora mboten seneng kewan sing ora ono kulite. Jare Syiah welut lele barang haram. Mergo kiase padha. Mazhab Imam Syafi'i kan ngoten, barang-barang sing jijikno haram. Jadi Imam Syafi'i barang sing ora ana nase haram, tapi kok jenise jijikno haram. Wong Jawa milih kadal haram, mergo jijikno. Ula ya haram mergo jijikno. Pilih-pilihane wong Jawa dhewe to kadal mbek ula. Lah tapi terus wong Arab muni lah nek kadal ula haram melut ora menisan padha aluse. Sitok alus dagem jijikno, sitok ora. Mulane wong Syiah, kula dikonco akrab Syiah. Habib, jenenge Habib Al-Habsyi, ini Syiah cekek tiyang Yogyakarta. Nate teng Syria, nate teng Inggris, teng Australia. Habib, dia ini nggak bisa tahu, Pak Bah, mazhabnya orang-orang itu yang dimaksud itu gimana? Kadal haram, ya haram. Lele kok enggak? Ya enggak. Dia tidak bisa. Podo halus rano kuliti. Dene iku oleh ngiasno iku dene jagale wong padha ora ono kulite padha aluse kok sitok halal sitok napa haram. Jebule cara berpikir dene iku halal haram anut sisik. Nah, yo pancen iku madzhab akeh. Nah, kita kan mboten to nggih. Tunggale manuk iku jare nak sing cakare kuat. Iku haram. Dadi bido haram. Nah, tapi nek saiki manuk cendet. Wah, aku cakare ra kuat. Lah ukurane ra kuat tu piye? Bagi kurbane ya wis kuat. Manuk gentilang cek manuk apa wae kanggo uler ya wis kuat wis ra berkutik. Nggih betul. Maksudnya ukuran kuat iku piye? Lha nuruti mazhab ora ono bari. Mulane terus ulama-ulama ndarani dak mayari buka ilama layari buka anut sarane Nabi, nek ke mamang ya tinggal aja repot-repot. Mergo nuruti fatwa ora ono bari. Mulane masalah-masalah furu'iyah. Nah, sebab itu kon balik qiyamul lail ae sing karuan ibadah ya qiyamul lail. Istihad fikih ora ono bare. Auzito nambahi sira alihi ing atase iki la qiyam ila sulusen maring 2/3. Wa auti au kulit takhiri krana takhir. Terus warat tilil Qur'an tartila. Waratil lan nartilno sira Al-Qur'ana ing Qur'an eta sabbat tegese teteka sira fitilawati ing dalem maca Qur'an tartilan kelan tartil tenan. Nah niki rungokno tenan nggih. Pentinge qiyamul lail. Kula nu bek modern lah niku nganti sakniki sering tahajud. Bek kula modern lah. Kula tak cerita teng jamaah mriki. Abdul Qasim Al-Junaidi, sampean waos teng Hikam. Abdul Qasim Al-Junaidi rak top-tope wali sufi. Paham nggih Mas Sakur ya? Dadi niki takokno iki sepuh. Abdul Qasim Al-Junaidi ku top-tope ulama tasawuf, ulama tauhid.
Muridnya ribuan. Sampai saat ini terkenal. Angger tasawuf ahli sunnah ku anut Imam Ghazali atau Abdul Qasim napa? Al-Junaid. Niku wau semanten ketika beliau wafat. Nggih, ketika beliau wafat. Niku muridnya itu tanglet. Ya Abdul Qasim Al-Junaidi, jenengan soleh ngoten. Kayak apa Tuhan memperlakukan jenengan? Niku jawab Abdul Qasim Al-Junaidi sebuti tohat tilkal isyarat. Wa faniyat tilkal ibarat. Wa ma nafa'ani illa ruqai'atun roka'tuha. Fatwaku isarahku ning gone muridin ora ana gunane kabeh. Sing nyafaati aku nggih. Fatwaku ning para muridin, isyaratku ning para muridin ora ana gunane kabeh. Sing nyafaati aku mung sitok, iku ruqai'atun roka'tuha intasah. Iku rukuk-rukuk sing kunnanar kauha intasahri, rukuk-rukuk sing tak lakoni ning wektu suihir. Jadi ku waktu kula wingi badhe Jumatan ngaji teng desa mriku. Kula cerita. Keapian liyane qiyamul lail keapian sing yastariku binal awam wal juhal wal fusaq bahkan wazunat wal kawafir dan sebagainya. Keapian sing sifate sosial iku ora dominasine wong saleh. Iki rungokno tenan jamaah mriki. Keapian sing sifate sosial iku ora dominasi wong saleh. Misalnya sampean ngutangi tonggo, ngutangi konco, kita sepakat ngutangi tonggo apik, ngutangi konco ya apik. Tapi kira-kira padha lontene utang-utangan duit ta ora? Kira-kira. Ya sering utang-utangan duit. Ngekei duit konco ya apik, sedekah ya apik. Kira-kira padha penjahate sering sedekah-sedekahan ta ora? Kira-kira. Nggih to? Antar penjahat jajan ya wis tak bayari aku ora usah kowe. Antar lonte jajan, wis aku wae sing bayar aja kowe. Artinya banyak kebaikan sosial yang kemudian ternyata orang fasik juga melakukan. Nulung wong fasik sering nulung wong. Antar penzino, antar wong fasik, antar lonte, antar gendo sering tulung-tulu. Tapi nak qiyamul lail sujud, butuh soleh tenan ya. Kowe iso bayangno ana penjahat atau copet bengi-bengi tangi wudu apa tahajud. Tapi kowe iso bayangno tukang copet dijaluk utang kancane oleh senajan to nganggo dhuwit copetan nggih mboten. Sebab itu qiyamul lail sing bedakno wong saleh mek ra wong saleh. Iku sing disebut Quran tatajafa junubuhum 'anil madaji yatuna rabbahum khaufan wa tamah. Mergo banyak kebaikan yang ternyata orang zalim pun melakukan, kaya nulung wong. Nulung wong ya baik, wong saleh nglakoni ya baik, tapi itu tidak sesuatu yang hanya orang saleh saja yang melakukan. Eling-eling ya. Tidak sesuatu yang hanya orang soleh saja yang melakukan. Kira-kira loh, antar lonte antar WTS. Kok kancane mulai radhi duwe, iku utang kancane diutangi to ora? Rayu diutangi. Sampai nak delok ning film-film gangster Cina niku, nak kancane mati bojone dirumat kancane nggih, Pak. Artinya antar mereka juga ada hukum sosial yang luar biasa. Sebab itu kita-kita sing wong apik, iku sosial-sosial ngono iku ya apik. Tapi ora ciri utama wong apik. Wong apik utama iku qiyamul lail. Iku gelem tangi bengi. Mergo iku bukti iman. Kowe dhewean ambek pangeran sujud. Mulane jare pangeran niku ukuran wong apik niku qumil laila illa qalila nisfau awingkus minhu napa qalila. Tatajafa junubuhum 'anil madaji yatuna rabbahum khaufan wa tamah. Ngendikane Kanjeng Nabi yanzilu rabbuna hina yabqa sulusul lail. Niki penting kula yen mergo sakniki niku pun usum kesalehan sing anut zaman modern. Sakniki niku banyak kader-kader NU sing sausé teng kota iku milih kebaikan khas yang modern. Misalnya bergabung LSM sing murni terkait sosial. Misalnya nak urusan gempa semangat, urusan sosial semangat. Itu memang baik, sangat baik. Tapi kemudian tercerabut sangka akar-akar iman sing khase wong Islam, yaiku terus ninggalo ibadah khase wong Islam kaya qiyamul lail. Mergo nak sekedar sosial-sosial itu donatur-donatur dari barat sampean roh tsunami teng Aceh. Enggak sampai 1 hari donatur dari barat turun semua. Nggih mboten? Di Jogja juga gitu. Jogja itu gempa Sabtu, kula Ahad menuju Yogyo. Itu orang barat sudah banyak di sana. Ya kita terima kasih, itu ya baik.
Tapi ketika kader-kader kita mau apik secara sosial, kok iku tercerabut sangka kesalian sing khase wong soleh. Gini ku qiyamul lail. Mergo qiyamul lail iku sing ciri utama wong soleh sing urung tercerabut sangka akar iman. Mergo kowe terbiasa urip bi Allah Subhanahu wa taala. Iku sing akhire nglakoni yad'u narabbahum khaufan wa tama. Iku ngerti Allah ndredeg-ndredeg. Khaufan napa wa tama. Lah kemudian sangka basis sing iman ngrasa parek pangeran iki lagi nglakoni wa mimma razaqnahum yunfikun. Sangka basise parek pangeran kepengin sedekah. Berarti sedekahe dipimpin iman. Lah nek sedekahe WTS sedekahe padha gento padha penjatra gak krana dipimpin iman. Gak enak ambek kanca. Mung dhisik tau nulung aku saiki tak tu. Berarti kan gak ana basis ngregani iman. Mau murni hukum sosial. Misalnya lonte ya utang-utangan duit. Penjahat ya utang-utangan. Tapi tidak dari basis iman. Nah, jadi ini dibedakan. Jadi qiyamul lail go bina iman. Nah, wis bina iman kemudian diekspresikan diwujudno ning perilaku sosial. Jadi aja sosialise imane karek, iman sing lahirno napa? Sosial. Mulane ayate urut tatajafa junubuhum anil madajiyatu narabbaum khaufau wa tama. Lagi wa mimma razaqnahum napa? Yunfiq. Mergo nak sekedar infakul mal iku ora wong saleh tok, wong nakal-nakal ya sering infakul mal. Tapi kan gak dipimpin iman, ora krana napa? Iman. Iki tak terangno kenek apa surat Muzammil kok nomor 1 bakas qiyamul lail. Mergo iku ciri khas saleh sing ora dikembari wong dolim. Mergo nak kesolehan kaya lomo kaya ngekeki wong iso wae wong dolim yo nglakoni. Tapi tetep apik lho matur. Tapi kan wong dolim lah nglakoni. Paham nggih? Warattil lan nertilna sira Al-Qur'ana ing Qur'an eta sabat tegese teteka sira fi tilawati ing dalem maca Qur'an tartilan kelan tartil tenan. Inna sak temne ingsun Allah sanulki bakal numibano ingsun alika ing atase sira kaulan sakilan ing dawuh Qur'anan tegese dawuh Qur'an sakilan ingkang berat. Muhiban tegese ingkang ana wibawane. Aos sadidan to ingkang banget lima krana perkara minata kalifi sanging pira-pira pemerdinan. Inana syata lairi sak temene qiyam ning wektu bengi. Ayil qiyamah ba'dana. Maca Qur'an to tahajud ning wektu bengi. Ya te nasihatul laili ku asad duleh banget apane watan tumancepe ning ati. Ini padha-padha donga nak tengah malam mak luwih tumancep. Nah, saiki mboten donga diparadekno. Istighosah kubro ning lapangan Kodam apa. Meniku ya nak sunate sunat maca kalimat thayyibah, tapi wong parade. Asad duatan ora asad duat. Entek watane. Bareng-bareng kok rame-rame. Ora ana asad duatane wis jelas iku ya asad gemuruh niku sing jelas watane. Mau nyatane dibakas ora khusyuke, sound sisteme apik ta ora? Geglegare piye? Terus panitiane iku ngukur suksese ambek halal sing sifatnya simbolis. Ditekani Pangdam to ora? Ditekani gubernur tau? Bangune pangeran nyembadani ngenteni presiden teko tapi. Mane kula nganti detik sering donga ya Allah. Kula niku ikhlas dadi kiai cilik, timbang dadi kiai gedhe kok nganggo ukuran duniawi. Kula nu kenal mulai menteri. Kula nu tapi mboten nate bangga iki biasa mawon. Mergo ukuran dadi kiai yo mandala ila Allah. Wae wong sing nunjukno ila Allah. Kemudian saiki zaman akhir kok akeh hijab. Ngukur kiai top nak ditekani bupati, gubernur, presiden, menteri. Niku mun hijab. Masyarakat dhewe lah ya buento. Alon-atut kena hijab lu kiai top. Lah piye? Bupati sowan rono, presiden sowan rono. Wis kali-kali ngelem iku lho kiai top. Lah piye? Mau nak roh dekne wilang pangeran sekali-kali. Lah kita wis anut-anut hijab niku. Mohon mboten sombong, saya itu tidak anti bupati, juga ada anti presiden. Tapi ibu yang biasa-biasa saja. Artinya ya kita kiai itu tujuan utama adalah dalla ilallah. Fafirru napa ilallah, melayu bareng-bareng ilallah. Soal kula misalnya ditakdir kenal bupati, presiden, Bang. Ya biasa kok ditakdir kenal jenengan. Ya biasa-biasa mawon. Ya kula biasa, kula nate pengajian nu ditekani bupati Tuban kacek seprapat jam lagi. Lho Gus kok wangsul.
Lebar pengajian ra mulai. Mungkin seperempat jam lagi bupati teko cangkem ulama kon ngenteni bupati. Ah, udah cangkem ulama kon ngenteni bupati. Panitiane iki biasa mawon, kula terkenal mokong cangkem. Lah nek ditakdir ketemu, misalnya pancen pas kula mriku wis ana utawa ditakdir ketemu ya takdire pangeran. Nah, kon ngenteni kan tersinggung kula. Harus dikembalikan. Saat ini pun kadang masyarakat dengan itu lo kiai top, bupati rono, gubernur rono itu harus tapi aja terus drengki. Kok terus bupati itu kolah mesti soleh itu omongan drengki, hasud. Nggih biasa mawon. Kiai ku lho hebat. Maksudnya aku nak roh dekne iku eling pengiran. Ya pun ngoten tok. Soal kadang ana bakas, iku kadang bupati ya rono. Ya biasa, bupati juga manusia, ya makhluk ana biasa. Kabeh khawatis. Kali-kali nganggo ilmu tauhid to, roh sampean yo makhluk, roh bupati yo makhluk, roh presiden ngene apa? Makhluk iki biasa-biasa. Malaikat mungkar nakir dinyak mek tukang talqin. Nak ono malaikat loro teko. Fala ijaka wala yuhibaka. Fa innahu ma khalqun min khalqillah. Modin sing penceng kabeh wani nyek malaikat mungkar nakir. Modin rata-rata rapati di dhuwit mbek ndredeg-ndredeg. Iku wae wani nantang sinten? Nah, kepede nak nalkin. Kok kowe ambek bupati wis ndredeg ora karuan. Pas nalkin. Nalkin nak ngoten, engko nak teko malaikat mungkar nakir ki ora usah ndredeg, ora usah kaget. Iku yo makhluk kaya kowe. Kula cocok, ambek nakir, kula niku anggere ana wong mati. Kula kan kiai bagian donga, paling seneng kula jejer wong talqin. Mudin kula, mudin desa kula paling seneng ambek kula. Kula cocok, Gus. Nak nalkin jejer jenengan. Mergo lha piye no? Jenengan guyon terus nak nang mati lha kok piye? Tak anggap jenengan bernyali, Bah. Lha piye? Ya ngomong karena nakir banyak. Jadi saya ngelakoni ilmu tauhid tenan ya mudin niku. Bahwa semuanya khalqun min khalqil. Mungkar nakir sing jarene siunge sak boto-boto mbok jare apa? Sing jare godone nek diantemno wong jare ajur sak walang. Iku cara mudin fala yusijaka wala hibaka fa innahu ma khalqun min khalqil. Enteng cara. Liar. Ya satu muwafaqata sami itu kese cocoke pendengaran Al-Qur'an maring ati ala tafahumil Qur'an ing atase memahami Qur'an wa aqwamu kilan lan luwih kuat apane kilan apane pengucapane abiyanu tikse luwih banget apane kaulan apane pengucapane innalaka fin nahari sabhan tawila innalaka sak temne iku duwe sira fin nahari ing dalem wektu rina sabhan ana kegiatan utawa kesibukan tawilan ingkang panjang tasarufan tikse tasaruf fi aswalika ing dalem pira-pira kesibukan ira. Ya gara-gara nak rino banyak kesibukan berarti nggo qiyam ora pas. Sebab niku kan wiridan bengi-bengi. Mergo rino tasarufan akeh tasaruf asyolika ing dalem boro-boro kesibukan ira. La tafrugu ora fokus sira, ora luang sira fi ing dalem nahar li tilawatil Quran krana maca Quran. Buat kurisma rabbika wattal ilahi tabtila. Buat Quran ingiro sira isma rabbika ing asmane pangeran ira. Ekul tek sing ngucap sira bismillahirrahmanirrahim fibtidai qiraatika ing dalem kawitane maca ira. Nah ini sing penting ini watabattal ilaihi tabtila. Watabattalan mokusna sira utawa tunduk sira ing kotik tek putus sira ilahi menuju Allah. Kuwi nak ibadah ning Allah sing fokus sing menuju Allah betul. Jare Sayyidina Mu'ad kowe nak sujud mbek pangeran mantep sujud yang terakhir. Jadi setiap kali melakukan salat itu mantep wae salat sing terakhir sehingga sholatmu fokus. Jadi ikmali akhiratika ka anaka tamutu napa hodan. Nah, wa amali dunya ka anaka ta isu abadan. Kira ngamal urusan dunya kaya kowe urip selawase. Ora iso saiki ya sesuk neh. Urusan dhuwit sesuk ora ono neh. Ora kok urip selawase terus sing akeh ben kok cukup urip. Maksud suwi mboten ngono. Dadi kowe nak ngamal akhirat kaya-kaya sesuk mati. Berarti ora ono kesempatan Nah, itu akhirat ya tenan. Lah anak kowe ngamal donya kaya-kaya kowe urip selawase. Misale saiki ra nduk dhuwit sesuk ra ana urip meneh. Ora kok malah kerja temenanan kaya-kaya urip apa? Selawase penak ilmu nafsiri. Tabtilan kelawan.
Mulane ngaji le ngaji mbek sing paham sing dong tabtilan kelawan nggih ibadah tenan mas daru batala. Jia den tekan apa bidawa tabtilan riayatan krana jaga lil fawasil krana akhir ayat. Wa wa tabtilan malzumu tabaddul iku dadi lazime tabaddul nggih. Lah wong nak wis ibadah tenanan sing menuju Allah iku sadar betul fungsine Allah. Sebab iku diterusno ayat Rabbul Masyriqi rupane pangerane wetan wal maghribi lan kulon. La ilaha illahu rana pangeran kang wajib disembah ilahu kecuali Allah. Nak kowe wis sadar fungsine Allah lan kehadirane Allah dengan sendirine kowe fattakhitu napa wakila. Fattakhid mongko ngalapo sira ing Allah wakilan ing zat sing dipasrai. Mau kula nek seden pasrana lagu maring Allah apa muruka pira-pira perkara ira. Muni wala.